Lagi mulai damel gula kados niki niku awet kapan? Awet tahun 2012. Sing nopo Pak? Iku lare saking Jogja, lare sekolah UGM itu sing KKN. Katane UGM. Wedangan pon Pak sekolah. Oh, sang dosen iki Pak. Namine Yanto. Sing marai damel niku sing semut. Anek sing disambur jae. Sambur jae nggih kula ngramal piye Mbak mawon niku. Soale nyobi-nyobi lah niku tak damel kados niku. Oh, diparingi jae. Waune pun saged damel gula semut. Nggih. Terus ditambahi jae piyambak. Nggih. Tapi nek gulane pun dangu nggih. Awit kula lahir niku pun wonten niku gula cetak namine. Gula cetak kula lahir pun wonten, tapi nek gula niki lahir tahun 2012. Nek niki tahun 2012 mlebet TV niku sareng wisata-wisata saking Bedu. Terus mriki Bojing, terus gula semut mriki niku Pak Bupati niku kan munggah mriki ngoten. Terus kaya mono ngapuntenaken wisata mriki saking teng Bojing niku sareng kali niki wau tahun 2012. Aku be saya manjat mudun mana gua kuih. Assalamualaikum. Sekarang saya sedang berada di Petung Kriyono, dan setelah dari wisata Black Canyon melanjutkan perjalanan. Ini perjalanan selanjutnya. Oke. Oke. Ikuti terus. Alah, Petung. Perjalanannya. Ini ada kayaknya apa kafe baru ya. Oke. Ikuti terus perjalanan kali ini. Jangan lupa untuk subscribe, like, share dan komen. Wisata alam baru ini. Oh yang kono iya. Kuat toh. Melo asri. Tak kuin sih.
Karena kaya wis suwi, wis 6 menit ta tok. Wis ya wis aman namun. Ternyata nek dong kuwi yo biasa, siap-siap asal ngerti yo. Iya ngerti medane mangle yo. So siap-siap. Pak Tukun iki. Pak Tukun iki nggon sing tanggane Mahfud apa nggon sing kono, Bu? Iya. Yo mampir kok arep ngopi yo. Arep ngopi yo. Kafe kafe oke apa kayu lagi nih perjalanan otot lah betul Butterfly Park. Ini halus kasih senengnya jalan ini halus bila-bila boke jalan ini mantap jalannya mantap lur. Pada perumahan
Janti. Janti alamak. Alamak Janti. Cantik nian. Elok nian, elok. Elok. Pokoknya di sini jalannya itu elok. Berbelok-belok tapi elok. Kalau kesini nggak bikin video, nah, tembelan, cukup tembelan, warung gula sri monggo medan gulane aren sinambi nyawang karo karo liren. Ya kita mau ini minum-minum gula aren di sini asik banget. Kopinya mantap. Aku mangan pilos ya ini. Kemudian kan angel ngerti niku cari tukang nyupir niku. Tapi komposisinya sami, cuma niki didamel rodok berindil-berindil. Sami. Seperti permen. Ini seperti permen untuk di kulum-kulum alias di emut-emut. Ini untuk diseduh. Kan iki namine warung Mak Dasri, nggih. Nggih. Niki gula damel piyambak napa, Pak? Nggih. Damel produksi sendiri. Nggih, tapi nek sing cetak niki nganu kanca-kanca kanca sing ngentun. Oh, gitu. Nggih, kanca ngentun. Nek niki termasuk niki kopi sing niki kula damel piyambak. Kopi produksi sendiri ini, guys. Nek niki kanca wisata sing sing damelaken. Nggih, kanca wisata. Kanca wisata niku napa? Kanca wisata niki niku kelompok kelompok sing kerja tentang wisata niku ngandhap niku kan wisata-wisata niku kan tiange tiang mriki niku tiang daerah mrikinan sak kelurahan mriki niku awet awet mriko nggen
wisata Curug Beduk. Beduk dan Melo. Terus Melo. Itu sak kelurahan iki Kayu Puring. Lah iki kan ngeten ceritane Pak kula nderek ngantun kopi niki Arabika mbok menawi anu tiange sing mampir mriki mboten mampir teng wisata nggih. Kula kesane kepanggih kali kopi niki Arabika sing wonten kecut-kecute ngoten. Kan tiang wonten sing selera wonten kecut-kecute. Niki nempun do populer sih kopi-kopi niku Pak. Nggih. Lare-lare nom kok do ngopi. Nggih. Nek niki gendise pinten sak niki sih? Kali dosa. Niki anu bodoh. Nggih. Gratisan iki. Siguan bodoh. Nggih. Kula mun mriki mun ping 3 niki cek, Pak. Niki kula nggih semanda. Nitik nggih. Nitik niku kan angel niku niku jare tukang. Jare tukang nyupir niku. Tapi komposisine sami, cuma niki didamel rada brindil-brindil. Nggih. Sami. Seperti permen. Ini seperti permen untuk di kulum-kulum alias di emut-emut. Ini untuk diseduh. Nah, ini namine warung Mak Dasri, nggih. Nggih. Niki gula damel piyambak napa, Pak? Nggih. Damel produksi sendiri. Nggih, tapi nak sing cetak niki nyano kanca-kanca kanca sing entun. Oh, gitu. Kanca entun nek niki termasuk niki kopi sing niki kula ndamel piyambak. Kopi produksi sendiri ini, guys. Nek niki kanca wisata sing ndamelaken. Nggih, kanca wisata. Kanca wisata niku napa? Kanca wisata niki niku kelompok. Kelompok sing kegiatan wisata niku ngandhap. Niku kan wisata-wisata niku kan tiange tiang mriki niku, tiang daerah mrikinan, sak kelurahan mriki niku. Awit mriku nggen wisata Curug Beduk dan Melo. Terus Melo itu sak kelurahan iki Kayu Puring. Lah iki kan ngeten ceritane Pak kula nderek ngantun kopi niki Arabika mbok menawi anu tiange sing mampir mriki mboten mampir teng wisata nggih. Kula kesane kepanggih kali kopi niki Arabika sing wonten kecut-kecute ngoten. Kan tiang wonten sing selera wonten kecut-kecute. Niki nempun do populer sih kopi-kopi niku Pak. Nggih. Lare-lare nom kok do ngopi. Nggih. Nek niki gendise pinten sak niki sih? Kali dosa. Niki anu bodoh. Nggih. Gratisan iki. Siguan bodoh. Nggih. Kula mun mriki mun ping 3 niki cek Pak. Niki kula nggih semanda. Nitik nggih. Nitik nitik. Sing kula rencane niki ngen Ustaz Mahfud. Niki badhe mriku mangke. Nggih. Pas sasek dadah damel niku kula mboten saged mriki soal sik kepaten to to sih. Kangen ibuke napa? Adike bapake sing ya. Terus dong badhe siam niku.